Mas. Saya mau nanya. Oh, nggih. Saya kan lagi suka sama cewek nih. Ah, Saya pengen nembak cewek. nggih. Tapi saya pengen nembak cewek pakai bahasa Jawa. Oh, aku Gimana? ngerti. Rene habis sih. Sampean yo, Iya. lek katene nembak arek wedok. Iya. Sampean kan seneng karo arek wedok. Iya, iya. Sampean ngomong ngene. Mbak, aku pengen iclik karo sampean. Mbak, aku karo iklik. Mbak, aku pengen iclik karo sampean. Mbak, aku pingin iklik karo sampean. Nah, sampean ngomong tenan. Siapa tahu mbaknya nonton tuh. Oh ya, Mbak. Apa nih? Mbak, aku pengen iclik. Oh ya, Mbak, aku pengen iklik karo sampean. Nah, masuk Mas. Makasih ya, Mas. Semoga berhasil ya. Amin. Wes, Bismillah. matur suwun sampean ganteng Yo. ini, wes. Ini Mas juga Orang ganteng. Jawa asli to. Orang Jawa. Woi. Sampean orang Jawa mana? Aku Jawa Timur. Pokoknya aku ngono ya Mas yo. Iclik itu artinya aku mau pacaran sama kamu. Oke? Tos Makasih ya, dulu. Mas, ya. Matur Terima suwun. kasih. Ini anaknya siapa ini? Ini adikku, Mas. Oh ya Yo. udah, dadah.